Halo, layanan analitis ing tutul karo sampeyan guru markets. Ayo miwiti karo data umum babagan perusahaan. Ayo deleng saben parameter kanthi luwih rinci ing ngisor iki. Yen perlu, iku bisa kanggo ngaso. Disaranake sinau kabeh indikator perusahaan kanthi luwih jero. Saiki kita bakal nganalisa indikator dasar perusahaan saiki. Doubledone Interactive, ticker DI. Review iki digawe nggunakake data wiwit 17 Mei 2025. Dening klasifikasi guru, markets perusahaan Doubledone Interactive kalebu subkategori. Leisure Games, 31 perusahaan melu ing comparison, iki cukup wakil. Kita bakal weruh pancasan ing pesenan ing mburi video. Asil kanggo perusahaan ing pitakonan, 9,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori, 0,8 terms. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar, ing kerangka pasar saham umume. Kita bakal weruh, skor rata-rata kanggo pasar saham minangka kap 1,9 terms. Marang 9,5 kanggo perusahaan Doubledone Interactive. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Doubledone Interactive lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Doubledone Interactive, nuduhake dinamika minus 6,1%. 50,6% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Iki ora ateges apa-apa definitively, nanging iku perlu kanggo njupuk kasunyatan iki menyang akun. Kapitalisasi pasar organisasi Doubledone Interactive gunggungipun 0,5 miliar dolar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika 253 US$ miliar. Doubledone Interactive nuduhake 0,197%, iku salah siji saka perusahaan cilik banget ing subkategori. Regane buku perusahaan kira-kira $87 sen miliar. Kanti kapitalisasi subkategori 42 US$ miliar. Doubledone Interactive nuduhake 2,084%. Bandingaken enggo bareng saka pasar lan kapitalisasi imbangan, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Doubledone Interactive ing subkategori ing kasus penilaian kapitalisasi pasar saham yaiku 0,197%. Regane buku 2,084%. Sing 958% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca ing subkategori apik 1. Perusahaan ing analisis duwe utang $0,3,5 miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku makili 4% saka usaha perusahaan. Rating tingkat utang perusahaan, apik banget 2 terms. Nilai pasar perusahaan kanggo rasio laba yaiku 4,2. Kanti rata-rata kanggo subkategori 272,1. Iki 98% luwih murah tinimbang ing subkategori. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo perusahaan ing subkategori, apik banget 2 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $117 mayuta-yuta. Media WI mangsa ngarep kanggo sabanjur 12 sasi wis provisionali kira-kira ing $2.165 yuta. Kang 1.748,7% luwih saka saiki. Taksiran indikator media WI samestine ing comparison karo subkategori, apik 1. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 1,5. Rata-rata ing subkategori yaiku 5,1, yaiku 71% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Evaluasi nilai pasar saham kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 1 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $340 mayuta-yuta.
Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine $650 mayuta-yuta. Lan iki 91% luwih saka saiki. Taksiran pratandha saka Proxales mangsa dibandingake karo indikator ing subkategori apik 1 titik. Marginality punika 34,8% karo rata-rata 1,9% ing subkategori. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 32,9%. Penilaian margin penjualan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,087%. Iki 126% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan iki nggambarake ketidakseimbangan ing nilai pasar saham saiki perusahaan. Doubledone Interactive, mbok menawa menyang overestimation. Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $6.728.000. Lan kanggo subkategori $2.988.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 125,2%. Evaluasi jumlah modal perusahaan saben pegawai dibandingake karo indikator ing subkategori Passable 0 poin. Volume bati saben karyawan $1,583.800. Rata-rata kanggo subkategori punika $11.000. Lan beda antarane rata-rata kanggo subkategori lan indikator perusahaan yaiku 14,323%. Evaluasi bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Volume dodolan perusahaan saben karyawan individu $4.54 sen 5.000. Subkategori $590.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 670%. Evaluasi pendapatan perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Enggo bareng kanggo advertisement cocok kanggo 0,2%, karo rata-rata kanggo subkategori 3,2%. Iki minangka indikator saka remet cendak bisa. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 50% kanggo perusahaan Doubledone Interactive. Dene kanggo subkategori tingkat iki kurang luwih 66%. Teknis, enggo bareng subkategori sing rega luwih saka sing saka Doubledone Interactive. Rega saham perusahaan saiki udakara $10.06. Perkiraan rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku kira-kira $19.76. Prabdan antarane rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira 96%. Ayo menyang meja pesenan, kasedia, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe mangsa iki, dening informasi evaluasi simpenan lan sistem referensi. Guru, Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinet. Minangka asil saka regane sekuritase perusahaan Doubledone Interactive. Sistem informasi evaluasi saham Guru, Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan tuku ing $10.05 saben saham. Menehi hasil buka amarga perusahaan wis regane cukup dhuwur. Pambiji organisasi dipuntindakaken adhedhasar kriteria penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 11,97. Mandeg mundut disetel ing pukul 8.13. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, kesepakatan ditutup kanthi otomatis ing pungkasan sesi dagang tanggal 16 Juni 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker
RBLX bakal dadi counter filing sell order. Video ing urutan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika salah siji pesenan ditutup dasar utawa imbangan, pesenan liyane tetep ing rega saiki. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton nganti pungkasan lan nggunakake sistem informasi Guru Markets. Sampeyan kabeh pancen penonton sing paling apik.